Dadi ngene kan. Ken jenengan iki mau ora salah paham. Nggih. Yo ora nyalahke sapa-sapa. Aku mbur ngandhaki kebenaran. Nek menungso sak alam dunya ora ana sing bener. Nah, sing bener iki mau yo Quran. Nenggone juz 30 surat An-Naba kuwi berita sing paling Gede. Nah, nek jenengan kepengin ngerti, memang wahyu Quran iki mau disampaikan Allah lewat malaikat Jibril. Nggih. Nenggone atine dudune Rasulullah. Nah, mulakno Nabiyil Ummi maksudnya piye nabi dikersake sangka saking kersane Allah. Ora iso maca, ora iso Nulis. Kenapa kok ngono ki? Kanggo njaga keaslian wahyu Quran. Nah, sehingga kebenarane Quran nek sing wis dikeki ngerti iki mau kabar sakbare kabar dilakoni urang buru kabar kabur dadine ngawur